Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggone kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngihu kok jenggot. Ngihu ki wedhus ben mana? Oh, yo men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe ya. Nah. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Pak. Go. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 uwit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngopo aku wedi? Ha milik perhutani tak tegara. Pamene mung milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngedanken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik Pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sardati kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Yo, mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ahe. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru, Jayandaru, rawe antas marang tak putung. Kita wani karo Kok iki aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendinge alus niku kok kurang wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Ha wis telat.
Wis muni kok lagi jin. Karang madosi sampean niku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak Pangling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine bathik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjuk Pak De. Ya. Pangestune Pak De Tampanana ya, Wan. Kula pundi kejimat paripin daerah ing kantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De Tampanana. Kula pundi kejimat paripin daerah ing kantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Kula saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ning Pringapus kene. Ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atas yo bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomongke kepiye? Wis ora usah wigiring-oringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute.
Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dinggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana nang pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung marep ngenteni nugrahaning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe nang kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengahku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tuman kare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu iya ora lek-lekan kowe rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulun ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iya ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manekmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manekmaya kuwi Bathara Guru. Udah guru kuwi Manekmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Wo, ya guru, ya Manekmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi, ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pirang-pirang? Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sedekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe panguput, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Syarate apa? Syarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung.
Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbah nyata mbah ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi jane nang ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning Kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya ya. Pancen Saidan. Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, Caedan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya ki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru kuwi lenggane ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ya nang ngapura aku ki nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing Kayangan ki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwun dipalilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning Kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Ondorante, ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Sela Matanggep. Kuwi ndaramu Janaka. Waduh, ning ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning Kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat-syaratane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning Kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute iki Kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi kok aku keblasuk piye? Oh, monggo nek ana ta Kayangane Bathara sing tukang jambut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang Kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku, aku mati. Oh. Ada? Si Iwan piye? Ayo. Lah terus, iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Probaya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biyantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Crita sing wis sumebar ning jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sebenarnya kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah.
percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk ning kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng Gus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Wis, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang samploke sawung royiwan iki aku. Ngomong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Pancen setan ran. Nek bapak setuju sago Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe wis? Piye nolo gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel rame ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora do rame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Wan? Nggih, Pak. Bu kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Bathara Guru. Dadak sakuling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu.
Butuh pihak kang mendung Unyang madya padha sanggiwang jagat kiri pratingkah wonten ing padukuhan pring apus dadosaken kejut kang samya mulat. Linggo ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nanti. Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya. Padharjo sak pratamu Bathara Guru. Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki sowan kula Niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Ya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Pukulun. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita, kuwi kita. Lha, modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petruk wonten dawuh. Piye Petruk cemplungke kawah Candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Weh, ya aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengandika lenggah. Pukulun, iya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis ki omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya.
Ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang rawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng resa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane ning kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kowe tetep mungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, kula nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kunda Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pranatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo-ganggo karo Bathara Guru.
Apa ora wedi karo soting Manikmaya? Kakang Semar. Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah tunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kowe jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan boten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan boten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak meneh dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus ini dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Halah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Walah. Malah dienggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 uwit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ning kayangan. Lho, ngopo aku wedi? Milik perhutani tak tegara. Pamane meng milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngedanken dawuh. Yen mawit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng.
Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu, arep tok keleti sakarmu, arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengah-bengah ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani ron panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki sarep dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadiwatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kok sok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru, rawe antas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni awamu. Ayo ning ndi papan wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candradimukha. Siap ayo, ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani sane. Bathara Guru, ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Tetapke beres. Aku ki rame ngijen rene padha nggo karyawan rombes e. Mangkemu mengijen aku ora aku ya kok rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekarang wis ya, Tru. Ya. Ayo, Pak. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngomong apa ya ora dong. Bareng ya, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Apa iya? Kuwi sok WA, aku sok ngunangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kowe iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu mlocot kuwi ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya? Engko kowe dhewe seneng. Antepi ning Balumbak. Oh, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nawagareng apa kowe ora ngiman karo adimu Nawagareng? Usule. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa teng ing padukuhan Pringapus.
Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maring nyuwun sewu Di tidra-tidra sing manahipun ing Rangga Sedhik Pangdaludan menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng mapan dunungipun Bagong Jernyatanipun saking petanganipun ing Rangga Sedhik Pangdaludan kalepetan menika mboten ana kelapatanipun Bagong kaliyan pun Semar ning lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa panjenengan boten ngormati dhateng Kadang Werda inggih menika Kakang Semar Badranaya malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumangan kula boten matuk kula boten rujuk lan kula boten condong prasta dapatuku Rama kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dinan samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Suropati Brama lan Yama Dimati pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ranggana magawe glarira wang-wang sapa Ndra Dewa jenenge biasane sok apal Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal mal ora ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda udu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni guys. Sampeyan sapa? Dewa lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong. Dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong,
Manikmaya ki ya Bathara Guru, Jatimurti ki ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Buan iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Manjen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Mbok. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, wih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kok nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Ana nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kene salah kudu tak benerke. Aku bapakku kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek mana ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Gamu mripat. Ngopo? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing kok tidak menungso ngolek butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tipanane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku ngono tak dene ngono kowe sing ndak ra gayeng. Wani karo aku. Sing tak dari matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkari pati pangga kayane iki merkari maju Bathara iki.
Mati terus lho. Sebabe nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Oh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Ha genah. Bluk candha sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu napa to? Urung. Mau candha sauna diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan omah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye to iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh to. Satonjo. Ayo. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki ora omong kosong lho. Engko aku maju mulai diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas ya. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah ya. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungku sikek. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Yo kok tak jak ngomong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena apa? Medyan ngantem yo. Nyatane
Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora wena to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbah, pecah sing endi? Ya Nendra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo Malaso. Ya. Malaso. Wah! Mati ya. Piye, Gong? Cara brangae bajigur ana. Apa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Leren kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarana sisan. Wah. Jam nekate ra jamak-jamak ora ngene. Kuwi anggere nyro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakiten piye kowe? Kok gede banget ngono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane pung. Adake klontong sapi kok. Ya ora kok ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Iya ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Tengguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Tru, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Tru. Iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedhik to? Ah sedhik. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati njabut kowe praetna ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane ae. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kadane ngayal. Ya mati kowe kelangan nyawa tenan tau yae le. Gak jaloke.
nglebokke gong saka cangkem. Nanging le, aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak timlokke ning awakmu. Tangi gong. Baru nyawa kirek kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Mau wis urip e? Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong karo arane. Kleru nyawa kirek. Wah, jan. Arep dol to? Ora kok. Arep didol-didol ora. Lho ya Madipati sing ngoyak. Minggir aja. Arep kapan? Jabut genti nyare gong-gong. Men wae. Saake. Aduh. Wah, caetan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae anggere njabut. Aku kadang ora tak jabute metu dhewe. Lara nutruk dinganane kuwi. Kejenggit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, laetan dipreteli nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bes kape? Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah wis. Nya. Ayo iki tampane. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngono kok jenggot. Ngiu ki wedhus ben mana? Oh, yo men kuwi senengane kok seneng. Sono mulai kono. Yogi kowe. Wes bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Pandhita kang ginara wangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit. Mas Tunama sidam saring bawun langgeng. Andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong Petruk kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapa kepradah. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis
pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Waduh paraimu ora. Weh, ngono lho, Truk. Kan adil do ngomong lacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3 ngandel ora. Didom sik, Pak, gek mati ra masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak ning kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja reng. Wis Truk, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis ora usah melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula yo melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Utoke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nang nganti aku kok gagal gegayuanku bangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun kula nggih digawa niku. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku. 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan ra tenan. Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nono Gareng ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mampeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Demuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya.